Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terakhir wa ashabu kitabun. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ahsa lan ngitung-ngitung, menghitung hu ing ma. Apa kita buka kitab Tuhan? Sholatan kelawan rahmat takdim. Takunu kang ana apa sholatan iku laka keduwe tuan. Takunu kang ana apa sholatan laka maring tuan iku ini khabari takun iku ridho ada ridho wali hakihi lan ketemu nabi iku adaan nekani wa atilan mugi paring tuan wa atilan mugi paring tuan hi ing nabi alwasilata ing derajat kang luhur alwasilata ing derajat kang luhur. Itu ngake jangan maca sholawat iki padha karo napa ndongake Kanjeng Nabi. Pokoknya wa atihil wasilata. Nabi wis mesti derajat dhuwur, tapi kula panjenengan sami kan ibaratnya ini nyonggrok, nggih? Ibaratnya wong nyonggrok, wong gedhi tresnane kan kudune nyonggrok, kudune DP. Wal fadilata lan kautamaan. Wadaro jata lan derajat arrofi anta kang luhur wab'as lan mugi paring tuan wab'as lan mugi paring tuan hu ing nabi Allahumma ya Allah al-maqama ing derajat al-mahmuda kang den puji al-mahmuda kang den puji alladhi hiya perkara wa atta kang janji-janji tuan hu ing alladhi wa jazilan mugi bales tuan hu ing nabi anna saking kita ma ing perkara huwa kang utawi nabi iku ahluhu ahli niman. Ya Allah, pada karo menyasar ini maksudnya angkatlah derajat nabi ke derajat yang paling tinggi dan apa yang telah engkau janjikan engkau berikan wa ala jami'i ikhwanihi lan ing atase sekabehane pira-pira kancane nabi melu katut iki kanca-kancane nabi melu katut yen melu katut untuk donga minan nabiyyin saking para nabi Kontani Nabi dari golongan para nabi, ya nabi-nabi selain Nabi Muhammad, awet Nabi Adam, ya Nabi Nuh, Idris, Ibrahim, nanti Nabi Isa. Wasiddiqina lan pira-pira wong kang temen, termasuk wong sing temen, wong sing jujur. Nek sing jujur otomatis ana wong maca selawat melu napa entuk kalube rani wa syuhada ilan pira-pira wong kang mati syahid. Sing mati syahid, mbok syahid dunya, mbok syahid akhirat. Wa sholihina lan pira-pira wong kang saleh. Lah kok nyasami ini masuk golongan sholihin. Masuk nabi golongan nabi boten.
golongan sidikin cek tanda tanya, golongan sami jujur apa ora kan cek tanda tanya. Golongan syuhada yo dereng. Iki muga-muga masuk golongane wassolihin. Soleh dengan esok awan sore muni ngaji. Allahumma ya Allah, sholli mugi paring rahmat takzim Tuhan ala sayyidina ing atase bendoro kita Muhammadin ya Muhammad. Wa anzil lan mugi ngenggonake Tuhan, tempatkanlah. Wa anzil lan mugi ngenggonake Tuhan ing Muhammad al-manzila ing panggonan. Nabi wis mesti ning swarga wae jadi dongake ngene iki al-qurraba ing al-manzila ing panggonan al-qurraba kang den parekake yaumal qiyamati ing dalem dina kiamat. Panggonan sing diparekake sesuk ning kiamat ora liya ya swarga. Allahumma ya Allah sholli mugi paring tambahi rahmat takdir dengan ala sayyidina ing atase bendoro kita Muhammadin ya Nabi Muhammad. Allahumma ya Allah tawij mugi maringi kuluk Tuhan. Nanti kuluk niku napa bahasane? Mahkota. Tawij mugi maringi mahkota Tuhan. Bahasa liyan kuluk hu ing Nabi. Ya Allah Nabi dengan paringi kuluk utawa mahkota ditajil isi kelawan kuluk kemuliaan. Tidak hanya kuluk yang berupa kuluk secara zahir, tapi maksudnya apa? Mahkota kehormatan, orang yang paling dihormati. Waridho lan ridho, wal karomati lan kamuliaan. Allahumma ya Allah ati mugi paring Tuhan li sayyidina maring bendoro kita Muhammadin ya Nabi Muhammad afdhala kang luwih utama-utamane perkara. Afdhala kang luwih utamane perkara sa'ala kang nyuwun sapa Nabi kaing Tuhan. Apa sing didonga karo Nabi, apa sing dijaluk karo Nabi, insyaallah dimabulke Gusti Allah. Karena jenengan akeh maca selawat, jenengan akeh maca selawat, Nabi seneng, Nabi dongake ning kula jenengan sami. Linasihi maring zate Nabi, linasihi maring awak dhewe Nabi. Wa atilan mugi paring Tuhan li sayyidina maring bendoro kita Muhammadin ya Nabi Muhammad afdhala ma ing luwih utamane perkara sa'ala kang nyuwun sapa Nabi. Faile ning guri sa'ala kang nyuwun ka ing Tuhan lahu maring man sopo ahadun wong suwiji. Tidak hanya yang diminta Nabi, tapi yang diminta kabeh makhluke Gusti Allah. Min khalqika sangking makhluk Tuhan. Dan ini kalau sami nak akeh maca sholawat, insyaallah kekarepane bakal makbul. Wa atilan mugi paring Tuhan. Wa atilan mugi paring Tuhan li sayyidina maring bendoro kita Muhammadin ya Nabi Muhammad afdhala ma ing luwih utama-utamane perkara anta kang utawi Tuhan iku mas'ulun zat kang den suwune lahu maring ma ila yaumil kiamati tumeka dina kiamat. Bener niku kula nyang sami njaluke ning Gusti Allah. Ketatok kula nyang sami dianjurkan bertawasul. Mun tawasul, tawasul ya padha karo jenengan ibarate ana wit pelem-peleme dhuwur. Iki ngaten iki napa digayong nggih.
digayung tangane dhewe ora iso mulakno nganggo sengge. Narane iki jenenge wasilah utawa tawasul. Kula nyasani tawasul ning makom mungkin tawasul karo guru karo wali. Nak bertahlil berdungo ojo lali jenengan tawasul karo sing mbok ziarahi. Misalkan jenengan ziarah tengene abah ya sohibah hadihil makbaroh abah ulil albab syekhun. Nak dhewean yo inni atawassalu bika ilallahi ta'ala fi qadai hajati. Iki jenenge tawasul. Aja lali aja trimo bar jenengan maca Yasin mungkin bar tahlil donga rampung ampun. Jangan nyuwune tetep mas'ulun napa niku wau lahu ila yaumil qiyamah. Jangan jaluke donga iki jaluk tetep karo Gusti Allah. Tapi jangan nggawa sengge. Mergo tangane kula nyasami ora gaduh, ya mergo jek kakean dosa, urung tekan ilmune, urung tutuk napa niku batene urung nyambung nulakno kula nyasami ken nyambungke para guru, ken nyambungke para wali. Jolali bardunga tahlil rampung dengan napa-napa tawasul. Nggih, nek disebut namane misalkan jenengan wonten apa ulil disebut namane apa ulil. Misalkan jenengan termakom Sunan Kalijaga nggih ya sohibah hadhil makbaroh Sunan Kalijaga. Nah bareng-bareng ya inna nganggo domir. Nah inna natawassalu bika ilallahi ta'ala fi qadai hajatina. Tinggal nyesuaikan yang sarang-sarang yang saged. Misalkan jangan ziarah dan meniapa ulil mawon ya sohibah hadhil makbaroh inna natawassalu bika ila rabbika fi qadai hajatina. Nah, kuwi jenenge lafal sing mbok waca kuwi mau jenenge lafal tawasul. Nah, aja lali, aja rampung. Nak donga tahlil kan donga bareng. Jangan dongake para mayit, jangan dongake para wong-wong mukmin, tapi kadang lali ora njaluk apa sing jenengan karepke. Kuwi jenenge napa tawasul. Ono meleke jenengan aja kliru malah njaluke jenengan ziarah tekan didi malah njaluke karo sing mbok ziarahi. Dadine napa musyrik nggih sing mbok ziarah kuwi dadekno genter. Allahumma ya Allah sholli mugi paring rahmat takdim tuan ala sayyidina ing atase bendoro kita Muhammadin ya Nabi Muhammad wa Adam lan Nabi Adam wa Nuhin lan Nabi Nuh. Iki sing sangga jaluke wasilah ora namung Nabi Muhammad ya iso karo Nabi Adam wa Nuhin lan Nabi Nuh wa Ibrahim lan Nabi Ibrahim wa Musa lan Nabi Musa wa Isa lan Nabi Isa wa malan perkara bainahum kang ana ing dalem antarane Muhammad Adam Nuh Ibrahim yo seliyane minan nabiyina saking para nabi umur salina lan para rasul sholawatullahi utawi pira-pira rahmat takdime Allah wassalamuhu lan keselamatane Allah iku alaihim ing atase Muhammad Adam Nuh Ibrahim ki mau asmaina hale sakabehane salasan diwaca kaping 3 sedherek nggih mek ngaturi sing Quran.